Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya sugeng enjing para pinisepuh para aji sepuh ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha Ibu para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudarsana saderengipun monggo kita sedaya memuji syukur wonten saking Gusti ingkang akarya jagat pilih ing wekdal punika dinten Sabtu tanggal kita sedaya saged pakempal wonten ing mriki kanthi kahanan sehat wonten alangan setunggal menapa kemawon lan saged mangestreni adicara siraman calon pengantin putri anak Ayu Nabila putranipun Bapak Yohanes sekalipun Ibu Bilqis parerawuh Bapak saha Ibu ingkang tansah kinurmatan boten kesupen ing adicara siraman menika ingkang winengku badhe ugi ngaturaken panuwun Sanggarias ingkang dipun pangarsani dening Dana Studio Foto mugia saged mirani ing penggalih. Para rawuh ingkang kinumatan sakmenika kita sangsaya temeka wonten ing prosesi sungkeman ingkang dados salah satunggaling bagian paling khidmat lan nemu makna ing upacara siraman menika. Sungkeman punika minangka wujud bakti, sembah bakti lan rasa tresna saking putra-putri dumateng Rama lan Ibu ingkang sampun ngasuh mapeni lan nuntun dumugi sakmenika. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi kita sami nyakseni kanthi rasa haru lan syukur. Mugi-mugi doa lan pangestu saking Rama Ibu dados kepandang lan pangonyoman tumrap Surya kanggo ing tembe wingking. Dumateng Bapak Dalebiyung kinasih lenggo ing kabar ingkang sampun katatakan dilaksana Bapak lenggo ing sakiwa tengening panganten saderengipun jinawas ing warit Dimas calon pengantin putri ing ngarsanipun Bapak Dalebiyung Inansi nyuwun ing pangestu dalem badhe lumebet ing bebrayan enggal sanadyan boten namung menika ingkang putra sumungkem ing pepadranira ingkang Rama Dalebiyung nanging raos sing penggalih ingkang Rama Dalebiyung satu peta tatkala sinembah pepadane kadya silendar manyang batine trenyih jroning wardaya trenyuning nala ing dadan sinayu dan satma Rama Dalebiyung. Lihat cukup bias. Ibu para rawuh ingkang tansah kinurmatan adicara pasang bilik KTP badhe kawiwitan katuran dumateng Bapak Yohanes supados pasang bilik KTP Kanjeng Ibu ngaturaken bilik KTP dhateng Bapak lajeng dipun pasang dening Bapak. Satemah netepi kawuhe tiyang kina bilik KTP wujud saking papan suci wonten ing kahayang ingkang nami balik katapi ingkang nemu suraos pilih ing berjang dumateng saged suci lair lan batine. Pasang bilik KTP saged dipun wastani pasang karo pilih badhe ngawontenaken pawiwihan mantu salajengipun kaparang Bapak Yohanes Anggure Bari tuwuhan awujud ingkang raja lan badhe pasang pilih dan syukur makmur seloka rahasia akhir rezeki
Kawulyan risik rahayu sampun lenggah ing sasana jamas pasiraman tumuli bapak ibu suwarsa krajek toya suci paminta kang minangka sarana jamas pasiraman calon pengantin putri ingkang rinantit ingkang sepisan bapak Yohanes mundhut toya sinuntak ing Bogor salajengipun ugi toya saking lepen tempuran waris saking dalem saking lepen tempuran miwatoya saking dalem mriki sampun manunggal dadya sawiji mugi risang ayu samengke kasawaban saking wibawaning dalem sarta saking manjing ajar-ajar wari ing lepen tempuran ingkang kaping kalih Bapak Yohanes nglebetaken klapa sepuh sagendeng mugi menika dadya pralampita kegandenganipun menika dadya pralampita kegandenganipun tiyang sepuh nun inggih besar kalih awit saking manunggaling putra calon pengantin sarimbit wohing klapa sangsama tuwa sangsama wicaksana mugi kekalih besan samya agendangan asta nyawiji paring pangestu miwah pitutur sejati. Pasiraman sampun inggih menika para pepunden para pinisepuh itu cacahipun pinilih gonggong pitu apri risang calon pengantin putri tansah pikantuk pitulungan kinansi ing sesama cinaket pring Gusti para pepunden dalam pinisepuh ingkang kula aturaken kala inggih menika ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Byong Kinasi paring pangestu susuci salajengipun kaparanga ingkang eyang nun inggih eyang Gisel paring pangestu dumateng wayah kanthi pangestu suci diri para paring jawab pasiraman toya suci perwito arti perwakilan Jangan gue kan kesel.
Kokam Dhamma Prana. Salah salajengipun Nun inggih Bapak Yohanes Arso Mangasrik Manik ingkang putri Pakasan Rikma Winadan Imo inampi dening ingkang Ibu mugi risang ahayu nyembadani kekundanganipun ingkang Rama miwah Ibu Kadidene Sasmita kang asrik maunun inggih wiwit sakmenika risang ahayu samekta bawa priyangga kalamun sampun kulawarga mangun pisang tembayan kalingan ingkang garwa. Kawurian Bapak Ibu Yohanes lan Bilqis sampun mijil saking Wisma Arsa lamuju wonten ing pundi dumunung ing papan ingkang kanggihanan menika. Langsung cek. Rama kakung tumindak kokong pungkasan ingkang paring sasmita hamba pilih ing dinten menika Ibu Yohanes. Sak temene sapa wonge murah mring sesama bakal pinaringan murah mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih monggo diitung nggih. Tunggal ewu. Kalewu. 3M. 4M. 5M. 4M. Rong triliun. Karena Bapak Ibu Yohanes lan Bilqis Mekak Rikma ingkang putri daya tumuju wonten pundi tumuning papan amangkas tumpeng. Para katang kula saking paket pengantin sampun sawetah kanyawisaken nalika semana Bapak Yohanes lan Bilqis sampun sumanting ing tumpeng sarwa-sarwi kebak ing pengeti-ati. Bapak Yohanes mangkas tumpeng tumuli kapirangaken dumateng garwa ing Ibu Bilqis sampun tampi pucuk ing tumpeng. Gandeng renteng-renteng Bapak Ibu Yohanes tumuju wonten panti busana mratandani kalamun Bapak Ibu Yohanes lan Bilqis paring wasiat dumateng ingkang putri supados tansah bekti mring Pangeran Kadatan supen mring jatining panembah tansah mugi dawuhipun Gusti sarta nyingkiri ing pepacunipun. Para rawuh ingkang kinurmatan saderenge upacara siraman rampung sapunika badhe kita tindakake salah satunggaling prosesi ingkang ora kalawi kados ing punika tuplak punjen. Prosesi tuplak punjen punika minangka pralambang lepasih kawijaken tiyang sepuh dumateng putra-putrinipun lan minangka tanda yen anak sampun dewasa lan siap nglampahi urip griya tangga kanthi mandiri. Napa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika boten kesupen kula ing mriki minangka sepuluhipun ingkang hamengkugati ngambali atur sugeng rawuh sinartan atur anggunging panuwun ingkang tanpa pepindhan rehning panjenengan para tamu sampun minangki pampundhutipun Bapak Ibu Yohanes lan Bilqis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.